Kopiri kacamatan sale rambat kaki pipen bapa Sukaraman muki jaya salamnya. Purwati pagelaran kita kata prasatya budaya mijil saking duka miri kacamatan saleh rambang kanthi pimpin bapa Sukaraman kanthi jaya. Rahayu, Rahayu, Rahayu kang sarwa pinanggih. Angatraken sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng kepanggihan kalian keluarga agung sandiwara ketoprak setio budaya ingkang dipun pimpin Ki Bapa Sukaraman Hadi Prayitno kang mijil saking Dukuh Miri Desa Jinanten Kecamatan Sale Kabupaten Rembang Bangkit. Pagelaran ketoprak setio budaya ing dalu punika kairingan kalian karawitan setio laras ingkang dipun sesepui Bapa Yeyen Saputra pangli ing pesinden kita Mbak Ayu Tutik Puji Lestari. Kadukung kalian sound system langgeng audio ingkang dipun operatori Ki Bapa Karsono CS pranoto lampu ing dalu punika dipun ayahi Bapa Darmo Wibiksono. Pangeprak dipun asto Ki Mahesa Sudadi. Pagelaran ketoprak setio budaya ing dalu punika dipun syuting langsung kalian RHS ingkang mijil saking Jakenan Pati dipun live streaming RHS Shooting kanthi gambar jernih kang dipun operatori Ki Roko Bagus Ilham Sakoco. Saklajengipun kawula badhe ngaturaken paraga wati paragaan ingkang badhe hanyangkul jejibahan ing dalu mangke. Pagelaran ketoprak setio budaya
kanthi hambeber cariyos ageng Dian Wijaya Ratu dumadining Kraton Majapahit dumawah perangan Rangga Janur Lena. Atekan yang angkos tunggal gambaraken wonten ing pesanggrahan Lo Pandak Raden Dian Wijaya minangka teleng-telenging cariyos ing pagelaran Ketoprak Setyo Budaya kasangklaken Ki Bagus Pipin Asmoro dening Putri Gayatri ing dalu mangke kasangklaken Mas Ayu Yuni Lestari Hadi Pati Arya Wira Raja ing dalu mangke kasangklaken Bopo Enggi dening lawe ing dalu mangke kasangklaken Padi Gunawan atekan kandhaipun gambaraken wonten ing kraton Kediri Prabu Jaya Katuwang ing dalu mangke kasangklaken Ki Bapa Nano Wijaya dening Patih Kebu Mundharat ing dalu mangke kasangklaken Ki Bapa Jan Endra Wibisana Raden Arya Wiraraja ing dalu mangke kasangkelaken Bapa Edi Supono dening Senopati Segara Winotan ing dalu mangke kasangkelaken Ki Bagus Wawan prajurit karameaken seniman Bagus Seniman Bagus saking pagelaran Ketoprak Setyo Budaya. Adekan candhaipun gambaraken wonten ing Gunung Kipas. Senopati Rangga Janur. Ing dalu mangke kasangklaken Ki Bagus Jejek Wibisana. Dining garwa Dian Ayu Paukir ing dalu mangke kasangklaken Mbak Ayu Mimin Mintarsih atekan candhaipun gambaraken wonten ing Gunung Bromo Ki Supa Mandrani ing dalu mangke kasangklaken Bapa Mbelik Suyoto dening Kidang Wulung kasangklaken Ki Bagus Sudadiyanto dening Kuda Sempani kasangklaken Iqbal Muhtarom dening Ayu Maruti ing dalu mangke kasangklaken Mas Ayu Rizka Emban ing dalu mangke kahyai Mbak Ayu Ella Gedelwati Mancik Madya Latri panjenengan badhe kalipur pelawak
pelawak muda saking pagelaran ketoprak Setyo Budaya. Cak Gogon, Cak Momon dalah Cak Blondo. Mekaten kolowau kanthi ira-ira nelampan Raden Wijaya Ratu dumadining kraton Majapahit dumawah perangan Rangga Janurlena. Kados pundi beberipun lelampahan ing dalu punika, Surabira jayane kat lebur dening Pangastuti. Sekali merdika tetep merdika, sekali jaya tetep jaya. Anjayang Bawana Setyo Budaya tetep jaya pun. Thank you.
nanging kula menika trisa sanget dhateng garwa kula. Sak saged-sagedipun kula bading budidaya menawi kula sesandingan kalian garwa kula daya. Wijaya kula paman Gresna. Sopo kae kang bisa pendapa budidaya maneh. Dadi ora usah milik maneh marang dayang. Keparat kurang Paman Jaya Katuang ing wekdal sak menika mboten nrimakaken bab perkawis kula sesandingan kelawan garwa kula Gayati ngantos ndadosaken pasulayan kula. Kula dipun tinges dening Paman Jaya Katuang. Monggo dhisik. Ingkang garwa tumeka ing papan menika leres saged jagung nganti panci tengah bengi pancine kabeh para kadang mukae ngaso mung kali prajurit sing jaga
wong nyupena utawa wong iki. Ana kalane punangka perkara. Ning uga ana kalane iki kuwi kedawa saka bantering penggalih lan pikir. Paman bisa ngrasakake bone langsane bantering penggalih. Sawusing suwe kudu pepisahan lawan dewamu kang saiki disengker dening Prabu Jayakarta sawusing kraton Singasari. Iki menapa kula menika kapedhot kapestan dhateng garwa kula kula boten dipun menawi kula boten sesat dengan kalian kula kula lilo dumugi pejah Nger Wijaya senajan to dikoi Trai Kusumoro sing madu isih putraning Priagung Nugut. Nanging Duka iku uga peranganing prajurit kang kudune darbe watak prasaja jujur lan lila. Singasari katembel wae nemoni pralaya gedhah Prabu Kertanegara tumekaning pati. Singasari diblengket dening Kediri. Ibu sarune yang sira pinangka kesatria menggalihake wanita ing kahanan kang kaya mangke. Tur malih ya. Ampun nganti aja nganti. Kahanan anggone angger banget. Kapang kelawan Dewi Gayatri. Keprungu marang para penderek utamane marang putraku dua anak. Si Arya Dikara si lawe jalaran watake lawe kaya ora santan getapan keporo sembrono yang nganti kuku kepiye kedadeane lo sampun mangerto. Yeah.
Thank you.
Ijaya katuang. Aja enak kapenak sungguh cilo tumpang ning pendopo Kediri. Dupeh wis bisa ngalahke wong maca pai. Ayo wong gagah-gagah dhewe. Yen pancen jaya katuang wong sekti Mahamara. Metuon jopo ikilo lawe tandingono jaya katuang.